Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ceritanya aku arep nanti bos. Baju masuk celana munjuk. Arep endi to kowe? Prepare arep nang Nganjuk. Weh. Sabu kutho. Kowe melu ora? Ana kursi kan lho. Ini wis dikabari karo adik dijak buber bos, buber Nganjuk gak ngerti engko otot kok kono ning Tadi jangan telaga. Telagan. Bos. Sepatu. Ya kan anggo iki ya. Justice. Justice bos. Paling atake jangan telagan ngeprank kowe ya ta. Yo. Kamu apa? Anu kawalan bang. Adus piye to lagi? Dikangsung jagung marai ya. Iya, dikanggo jagung, bos. Sing dijagakno wong Soale kengke jere cek 40 ngono lho. 40 ya bubar lura. Wong pira? Wong papat. Dibeli men telu. Walah. Barang saiki wis setengah telu manggone ning tugu. Lagi jadi ini Iki bos. sakane kak. Dengan sing jelas. Buka sekalian ning kono-kono. Ada di jalan lagi. Udah tempat lagi tahu. Apa Yom? Apa? Pegang apa? Tempat lagi tahu. Sepatune otit teh. Sepatune otet lurai lho. Ngono guys sepatune. Iku mulai jam ireng ngene iki. lagi nyata. Ya nek rek mau ireng ya dhuwur apa ngono kok. Dhuwur kuning. Sok kuning. Wae kel dilangge. Hah? Yo. Iya. Ih, justice. Iya, sedang. Iya, Iya totorak tok kok. mending tak wae ti prank Pakdi ya tak jalan telagan. Tak tekan kono. Modelmu kaya ngono kuwi. Kasih jadi yo. Ini jeneng wi bingungnya tak golek ah. Nang ndi? Lah iya, Bu. Keren. Jan gak ngom. Ruwet ya. Apa ta apa? Kok tok nyecis. Ya. Nanti karepe. Nek ngomong iki nang Nganjuk tapi Terus? mbuh tingko Atane tulung. jane to video. Budak apa ki? Buber. Bos. Cuacanya ya tidak cuacanya didukung. Lah, Nanti rek. Nanti dia. kekulan iki saya. Arab anu jalan-jalan. Halan-halan. Ora ya? Entar rumah ya? Bagaimana pernah kenapa lah? Iya bos. Cari plete nih betul lagi. Mau ke semotoan. Iya. Tak engko rabine aja ning kono. Nyetir bro. Ayo nyanyi. Nyetir bro. Wes, sok. Ya, dah ya. Nendi ta? Wis toko ayo. Oke bos iki ngono videone tak lanjut nek wis kok ngene Pak Di bos. Salim sik. Nah, istri solehah bos. Tengoklah selama sampai tujuan. Amin. Amin. Yo. Karpi to. Aduh ya. Yo. Ikut ini ki. Koncan truk kowe koncano. Jon awake dhewe iku wong namane kene iki. Dan gak karo-karuan saat iku. Tapi kayak piye ya? Biasanya ning omah suara jangkrik malah ning kene kayak gak tenang lho. Yo ora yo gini. Masa? Yang pertama kali denger ya? Ya pertama kali aku. Pertama kali.
Belum bahasa nyanyi gitu. Sike. Anak musiknya. Bagus. Ya Pak Mat? Agem. Ah. Angene seru itu. Awake dhewe iki nek kene wong nama. Lah, Sejak koyo wong biasa pokoknya. kata kayak Bang Jas. Ya musik stop, Bos. Ngene iki nek ngene iki ngeti wong wis cowok. Wah. Kok cili-cili apa lho? Meneng-meneng rokoke entek Ya Mas Ridan, enek Bos B. Iya lho. John. Kowe pangling karo aku. Iki kabare. Alhamdulillah Mas, saya Mas. Alhamdulillah. Ada Pak Widi. Ada Mat Kendang. Bos Adi Bung. Ono Bos. Udan Bos. Udan ya. Enggak ada aku mulai yang corona nih. Lalang ki mulai. Nyapa to mulai banjir. Ora. Banjir. Udah banjir. Musik Bos. Piye. Ya pas mulai pas. Tani wong ngene kok. Lah. Cek pamit kalau cek pamit. Pamit-pamit sih. Pamen nek kene sumros. Kuat nih. Ini ngono lho. Apa nih? Bang iki. Ya piye? Perak. Bel toting ding. Terang. Kok dikacek, Bang? Gerbange. Alah, yo kenari. Kok kenari to gerbang dikancing. Terbalik. Kena prawi? Nah Bos, jadi ini perjalanan pulang. Kancing Gimana Bos, muka selamat sampai tujuan, sampai rumah. Metune Ngono Bos. Terbalik kudune. Kono metune. Kono Itu ndi? Kayak buka guri ya. Dikancing ae. Puter balik. puter kene, Duk. Waktu kene kono lho. Itu ndi to? Kono lho. Nih Bos dikancing Bos. Ini mbok lerekno ra kena jan. Gak kena kancing apa to? Masa. Lho wis digembok. Gembok ae sakmono gedene ki apa to nongal ke? Ngerti guri lho, enak motor gede lho. Terus Guri lho. Anu. Guri lho. wis ana alarme. Oh iya, ini alarm Bos. Nit, langgar nit. Terus kenapa? Yo, cakep. Dipotong jan. Cakep. Wah, si gocun. Aku nyemek. Kok ngomongin iki. Mumet apa nyumet to? Nggo tisu. Ngerapi kocok. Lampi Win. Lampi Nyapa? gilap kacang. Ini Lepas. Ya pengen wis bebas. Bos piye? Apa? Perjalanan Jan. Perjalanan. Tani paling Ya wis ini bos. sampai mang. Akhirnya Vlog kita hari ini guys berbuka bersama Mbak Vina. bukan matur suwun untuk Mbak Vina. Untuk Mbak Vina makasih. Sehat selalu. Sehat selalu. Dan toh, Oke, bos, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.